Ya, inilah wajah-wajah panitia perempuan dari Desa Babatan. Ayo lagunya apa kono Mila Dewi? Lagunya Lewong Samboyo, Mas. Lewung Samboyo. Nggih, dados. The Lewong sudah siap. Siap, Bos. Ayo gas, Mas. Ladrok, ladrok. Budi Wijaya loh ini. Terbaik di bumi. Antarin Ho, ah, ho, eh.
Nggih, leweng sampun, Mas. Niki ibu-ibuke sampun apa? Pripun, Bapak? Ibu-ibunya sudah. Oh, kurang satu lagu. Nggih. Mari wedok saiki lanang panitiae. Sing duwe YouTube Mas Yanto. Ayo Mas Yanto. RT 5 Mas Yanto. RT 3 Bapak Atur. RT 1 Bapak Nong Nasio. RT 2 Cak Sarlim kok ngene iki. Nggih. RT papat Man Kasuwi di Man Kasuwi. Maman, ayo Man. Mas Jono iki lali janji. Budi Wijaya. Oke. Dino minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangun nganti sir srengenge ono kene aku nunggu kowe KSMS rada Tak blokir, tak blokir. yen tak telepon malah kok pandemi mangkel aku mangkel yen kepeduk pikiranmu mesti tak cewel ala cewel lali janjine kancane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora kenal kagem dandan kowe ora teko janjane kowe ngerti gelagaku saja lupiyani hatiku sujono kowe kencan karo priya liya Pedot jalur langit. dino minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangun srengenge
matur sembah nuwun. Jan enak teman suaranya apa takir. Gilirane perangkate harus sing guru munggah situ. Pak Mudin Jono. Ayo Pak. Digandeni Bapak RW Irwan guru munggah. Wis pokoknya kudu munggah iki. Pokoknya bengi iki tak perkosa kabeh perangkat desa. Ayo. Bapak Mudin Jono, Bapak RW Irwan. Semoga Bapak Udin Jono. Kawatir minggat Bapak Jono. Oh iya, keliwatan. Pak Cari. Ayo munggah. Keliwatan delili, ayo. Pak Modan minta gulu pedut. Sabar bolo. Nggih, mboten napa-napa, sing penting pokoke perangkate munggah. Nggih, monggo. Ayo Pak Cari. Siap. Nunggu waktunya nanti. Oke, untuk saudaraku, sahabatku, ya, saudara Budi Wijaya, matur sembah nuwun rawuhipun Trans Jatim, matur sembah nuwun juga jalur langit, matur sembah nuwun, terima kasih. Nggih, niki ngrantos Pak Cari Iwan dari munggah. Monggo, Nggih. masih ada waktu. Nembe dugi perjalanan jauh dari Kedung Jati ke Babatan. Babatan Kedung Jati lho ono wayang saiki trene. Ngeboti dulure sing sedekah bumi. Monggo, Bapak. Ayo, langsung gulu pedot jarene. Wis karek nyaware dhek Pak Cari. Oke, gulu pedot Bapak, oke. Nggih. Kebetulan ada yang kue dari Pamotan. Ini toh yang diminta. Si. Jadi mau, yuk, sikap. Ada siapa yo ini? Ada Nem Putri. Dalam sana. Senyum dong. Alam Lewang. tiarani pasir. Waktu kabrang kelio noreng pinggir. Turun ketemu awan menyusur. Libetan oyo kelangan pikir. Keloparane keluku. Sekari di porong dadi pitu. Saben dina iseng bisa dulu. Jangan ngomong sing gawatu. Ayo Mas. Wahul wahul. Budi Wijaya lagi. Anak dulu. Gotong sawian iki ora penopo. Ati iki uga yo monggo. Rejo sajarah dipereteli. Dong sing percaya padahal dodo iki. Terima kasih. Babakan bergoyang bolong. Sabu Pamotan terima kasih. Pempedot Darul Langit juga terima kasih. Tua-tua tiada pasir. Waktu kambang kelio noring pinggir. Ketemu awan menyusur. Kelibetkan koyo kelangan pikir.
gedang campur sawi sampai kering wiye iseng mikiri gedang sopo tak turuti pangan codot timbang urang nangger kulun disono pedot Godhong sawi enake ora pengopo ati iki yo kaya wong kanggo ribet Gedang aja sacara dipereneli dong sing percaya pedelan dodo iki kalau urang nangger kulun disono pedot dong sing percaya pedelan dodo iki sangat percaya pedalan dodo iki timbang orang nangger kulun ison medhot Nggih Mas, kirang pinten lagu Mas? sesuai dengan waktu no. Nggih. Nggih. Niki Bapak Ikirang satu yang diminta Grigis. Pas Pas nggih. tolong sebelum menangkan pembuatan gerigi dibaca dulu no. Nggih, kula baca riyen Mas. sambil Nggih, nunggu tadi yang dapat serat. Biar nggak kecewa. Oke, sesuai dengan waktunya sudah mendesak. Tinggal satu lagu sebelum. Nggih, Mas. Monggo dibaca dulu no. Niki kula baca dulu nggih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Kini saya hadir lagi Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Minta lagu Sejuta Cinta. Sejuta cinta. Walau usia sudah tua, bila melihat primadona Buti Wijaya, Wow. semangat kembali muda. Sik. Terima Oke. kasih. Dan semoga ludruk Buti Wijaya tetap jaya selama-lamanya. Amin. Allahumma amin. Nggih. Dari Bapak Sogol Sabu Kedung Sumber. Sejuta cinta nggih. Oke, untuk surat yang kedua, Mas. Monggo ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kenal untuk kawan semua, saya Pak Dekadir grup anti sedih loh. Sabu Kedung Sumber juga. Nggih. Yang diminta lagunya Yang diminta lagunya Lunting Asmoro. Meeting Asmoro. Semoga gending ini bisa menghibur kita semua. Amin. Amin. Matur sembah nuwun saking Bapak Kadir ugi Bapak Sogol. Kalau barangkali nggak bisa dilayan di sini nanti Nggih. dilayani di acara budaya. Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Nggih. Nggih monggo. Nggih, kalian lagu ini apa? Lagu ini apa? Nggih, tugas sudah. Satu tembang gerigis, tembang terakhir no, ya. Nggih. Mangke pinangki malih. Terakhir nggih. Nggih terakhir. Nggih, terakhir. Ngapunten Bapak, nggih. Sing- Ngapunten Bapak. Nggih, sing sampun. munggah terakhir Kaji Hartono karo Mas Luki. Niki mau lagu sampun terakhir Bapak. Ayo. Gerigis niku wau tembang Lah, terakhir. nggih. Nggih, sepindah malih tunggal malih. Panitia karek loro sakno. Oh, Iri. nggih. Padha rekosane nggih. Nggih. Ayo Kaji Hartono karo Mas Luki. Oke. Nggih, mantun niki mboten saged niku mangke Nggih, Pak. oke, matur sembah nuwun. Nggih, kula sing. Monggo nek katinggalo iri engko. Nggih, kula tak mohon izin dulu. Nggih. Mohon izin Abah. Nanti saya yang kena warning Bapak. Aduh. Mas Jono lagune ninggal katresnan terus Pak Nggih, Luki. nggih. Nggih. Satu ref mawon nggih Bapak nggih. Oke. Mohon izin. Nggih, mohon izin untuk Bapak kedua. Mohon izin Abah. Nggak Nggih. bisa ditolerir lagi nih. Tinggal satu lagu lagi. Monggo, Monggo. ninggal katresnan terakhir Bapak nggih. Nggih no, kula kesupen dari Mbak Nini. Nggih, Mas. Yang diminta rindunya hatiku. Rindunya hatiku. Nanti di Nggih. acara bedayan. Sekarsari. Nah, Yuk, monggo telemu.
satu tebang terakhir. Nggih. Nggih no, ngapunten sak derenge. Nggih, Mas. Jroning suka ilang lan waspada. Lan waspada. Nggih, semoga langsung kemawon Mas Budi Wijaya. Saprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno pring sliramu doang bagus railing tinolan
sih.